Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian panofit ing piwulangan bahasa Jawa. Mugi-mugi para siswa taksih wonten lindungan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos lan taksih dipun paringi kasarasan. Amin amin ya rabbal alamin. Kalau ini panopit kalian para siswa sampun nyinauni babagan yaiku bab ingkang sepisan yaiku serat Wedadama pupuh pangkur ingkang gadhahi makna lan tujuan ingkang sae sanget yaiku nguri-nguri malih budaya Jawa khususnya budi pekerti. Muga-muga piwulan kala wingi saged gadhahi mufangat ingkang kathah lan saged dipun praktekake dening kita sedaya. Samenika ing pepanggihan dinten menika panofit kalian para siswa badhe nyinaoni inggih menika bab kali wonten materi inggih menika cerkak. Cerkak menika sanes diartiake sanes cerita cekak. Cerita niku kepanjanganipun cerkak menika napa mangke saged dipun sinaoni bareng-bareng ing piwulangan menika. Kenapa cerkak? Cerkak bisa didadekake rasa seneng, bungah lan bisa dadi panglipur para pamaos. Cerkak uga bisa aweh pitutur lan pendidikan amarga nilai-nilai moral lan kabecikan kang kamot ing sajrone. Saliyane iku cerkak ngundut kaendahan lan bab moral mula para pamaose bisa ngarteni pituladan becik lan ala. Ala itu elek. Cerkak bisa ngamot babagan agama utawa piwulang liyane kang bisa dadi patuladan tumrap pamaose. Kanthi babar sawijining cerita, pitutur lan pituladan becik luwih gampang ditampa lan dimangerteni kanthi permati. Luwih-luwih marang bocah kang mapan ing papan pasinawon. Kenapa cerkak? Kenapa? Mergo cerkak iki dadekake rasa seneng. Bungah lan bisa dadi panglipur para pamaose. Kadang-kadang kathah para bocah nom ki seneng macani kaya dene novel ning basa Indonesia nggih cerpen, ning basa Indonesia utawi ning basa Jawa ki cerkak. Sanajan nggih taksih saketik utawi isi setitik sing bocah-bocah nom ki seneng maca cerkak mergo bahasane nganggo bahasa Jawa. Niku boten dados permasalahan. Nanging muga-muga salajengipun para siswa menika seneng maca cerita-cerita kang awujud bahasane utawi tulisane nganggo bahasa Jawa. Makaten. Nanging wonten mriki sanes bahasane ingkang badhe dipun bahas nanging moral-moral atau nilai-nilai kang wonten ing cerita menika. Cerita napa kemawon iku saged dipun pendet nilai-nilainipun utawi moral-moral kang wonten ing cerita menika. Iku kenapa materi cerkak dipun ajarake. Salajengipun niki mlebet ing materi cerkak. Ing dinten menika babagan cerkak, materi babagan cerkak badhe disinaoni pangertene cerkak, wonten unsur-unsur cerkak, wonten ugi nilai cerkak lan sinopsise. Lah mangke kita urut mawon saking pangertene utawi mangke unsur-unsur cerkak, nilai-nilai cerkak utawi sinopsis. Monggo saged dipun lajengaken. Pangertene cerkak. Tuturan kang ngandharake sawijining prastawa utawa kadadian iku cerkak. Jadi tuturan kang ngandharake sawijining prastawa utawa kadadian. Tuturan menika iki cerita. Cerita kang ngandharake yang menjelaskan salah satu peristiwa utawa kejadian iku ning bahasa Indonesia. Jadi cerkak menika tuturan kang ngandharake sawijining prastawa utawa kadadian. Jadi menjelaskan sebuah atau salah satu peristiwa yang terjadi. Peristiwa napa kemawon?
kadadian napa kemawon saged diceritake. Nah, menika umume awujud lelakon cerkak kang wose cerita munjerake sawijining tokoh. Nah, biasanya mewujudkan lelakon atau tokoh utama di dalam cerkak ing sajrone cerkak sing isine ceritane iki memusatake ing sawijining tokoh. Jadi cuma tokoh yang menjadi pusat. Nah, tokoh kuwi diceritakake. Nah, mungkin si Budi atau si Ahmad. Nah, kelakuannya si Ahmad atau si Budi menika kados pundi lah niku diceritakake wonten cerkak menika. Jadi wos iki isinya cuma ngunjerake. Jadi fokus sawijining tokoh. Jadi fokus ke salah satu tokoh. Nah, iku cerkak. Dumadi saka urutan sawijining kadadian utawa prastawa. Lah, iki urut. Terus kejadian iki urut. Nah, lah iki memper kalian ciri-ciri cerkak. Dadi ciri ning ciri-ciri cerkak foto kalian ciri-ciri cerkak. Jadi tokohe ya sing diceritake mung siji. Nah, terus urutane ya kedadiane urut. Nah, yo salah siji yo ciri-ciri cerkak. Yaiku urutan sawijining kadadian utawa prastawa. Jadi cerkak. Nah, makane cerkak menika biasane nganggene alur maju. Nah, itu cerkak. Kang nyata utawa fiktif. Nah, ini bisa nyata utawa fiktif. Jadi monggo pinter-pintere sing ngarang, pinter-pintere sing nulis cerkak. Nah, kepengin sing nyata nggih monggo, kepengin sing fiktif nggih monggo. Nah, sing penting ing sajrone cerkak menika wonten nilai-nilai ingkang saged dipun pedhet dening pamaose lan saged dipun terapake. Kang bedakake karo cerita liyane. Cerkak iku diceritakake sepisan rampung. Lah iki yang membedakan antara karo cerita liyane. Contohnya karo novel. Nek novel pancen ora bisa dibaca sekali langsung rampung. Nah, pasti biasane ana bagian-bagiane. Nah, maksudnya ora bisa sedinake rampung. Nek cerkak saged. Nah, dicake sepisan rampung. Jadi diceritakan sepisan rampung. Lan wis bisa nuduhake karampungane cerita dan sudah bisa menunjukkan selesainya cerita. Ya, mergo apa? Sing diceritake mung siji tokoh tok. Nah, jadi ceritane pun nggih pun sampun jelas. Mula ing padatan cerkak mung tinulis kanthi cekak lan prasaja. Makane mergo ceritane nggih sampun jelas, jadi mung ditulis kanthi cekak. Ikulah cerkak. Lan pasene prasaja menyenangkan. Surasane cerita uga mung prasaja. Ora butuhake cara ngrampungake kang kanthi jelimet. Dadi cerkak iki ora kudu rampung iki ora kudu jelimet. Kadang-kadang ning wonten novel iki mergo tokoh sing dibahas atau sing diceritake nggih kata kadang-kadang nggih rampunge nggih jelimet. Ini kados sinetron lah. Nah, nggih alure biasanya maju lan mundur. Iku pengertiane cerkak. Salajengipun niki mau titikane utawi ciri-cirine cerkak. Critane cerkak lumrah saka 1000 tembung. Nah, biasane 1000 tembung, 1000 kata tok. Ceritane biasane antara loro utawi 3 lembar. Nah, 3 lembar kertas, 3 lembar halaman. Nah, istilahnya itu 1000 tembung biasane kados mekaten. Diwaca saklepasan utawi sekali duduk. Dalam arti sekali duduk iki ora kedah pirang-pirang dina. Nah, dadi langsung diwaca pirang jam dirampung, mungkin sak jam utawi setengah jam dipun rampung iku sekali duduk. Perkara kang diceritake mung siji yaiku mau tokohe. Nah, ceritane ya kuwi tok isile perjalanan uripe si Budi utawi si Ahmad kan ngoten. Cacahe paraga mung sithik. Nah, mergo sing diceritake mung siji ya mestine paragane ya mung sithik. Tokoh kang diceritake ora nganti owah nasibe. Nah, ceritane ya tokohe ora nganti owah nasibe mergo sing diceritake mung siji si Ahmad contone goleki gawean mung ora nemu-nemu gawean. Nah, iku berarti ora nganti owah nasibe. Nah, itu. Cerkak asipat naratif. Urutan waktu lah iku wau sampun Pak Novi jelasake biasane cerkak iki nganggone alur maju karena urutan waktu kejadiane. Awit si Ahmad utawa si Budi ki golek gawean ki kudu ngopo dhisik kan
mungkin sekolah rampung, gawe lamaran, golek gawean, mung sayange memang nasibe urung rezekine, nah, urung akhirnya ora keterima. Nah iku dadi orang nganti nasibe. Iku ciri-ciri cerkak utawi titikane cerkak. Terus napa kemawon kang wonten ing unsur-unsur napa kemawon kang wonten ing cerkak. Ki sami kalian cerita-cerita sanesipun, cerkak uga gadhahi unsur-unsur nggih menika wonten kalih. Nah, ampun kesupen umpami wonten pitakonan coba sebutake unsur-unsur cerkak nggih. Unsur-unsuripun wonten kalih. Nggih menika unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Dados ampun salah, ampun kesupen. Wonten pitakonan napa coba sebutake unsur-unsur cerkak, wangsulane malah unsure kados napa tema. Nah iku nggih salah. Bener niki unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Napa toh kang diarani unsur intrinsik? Unsur intrinsik yaiku unsur-unsur kang ana ing sajroné karya sastra. Jadi unsur-unsur kang wonten ing sajroné karya sastra. Kangge wonten tema, wonten tokoh, wonten alur, amanat, terus ana latar belakang utawi setting. Iku unsur intrinsik. Nomor angka kalih unsur ekstrinsik. Napa to kang diarani unsur ekstrinsik? Nah niki yaiku unsur-unsur kang ana ing jaba karya sastra utawi cerita. Jadi di luar yang akan diceritakan. Contohnya unsur agama lah kaya wau Ahmad utawi Buti. Jadi ya intine iki goleki si Ahmad karo Buti iki meh golek gawean. Nah, kene kan digoleki berarti unsur apane? Oh, dari unsur ekonomi. Mergo si Ahmad utawi Buti durung duwe gawean, meh golek berarti urusannya kalian ekonomi. Wonten malih meneh si Ahmad utawi Buti badhe munggah kaji. Nah, iku berarti unsur ning jabane yaiku unsur agama. Iku mung tulodo. Iki wonten unsur agama, budaya, politik, ekonomi lan sanes-sanesipun. Sasampunipun unsur intrinsik lan ekstrinsik. Nah iki ingkang sampun kula wau jelasake, panopi jelasake wau unsur intrinsik iku wonten tema, wonten setting, wonten alur, tambahi wonten ana sudut pandang, terus wonten napa malih konflik, terus penokohan. Nah, niku unsur-unsur intrinsik. Nah, tema lan setting. Nah, ini pengertian saking unsur-unsur intrinsik kang awujud tema. Apa iku tema? Tema yaiku ide pokok utawa permasalahan utama kang dasari lakuning cerita. Iki temane. Iku temane kaya contoh wau cerita nyeritake si Ahmad karo utawi si Buti. Meh temane meh lopo? Temane tentang ekonomi. Nah, perekonomian. Nah, jadi tema niku ora judul. Salah nek judul iku tema iki salah. Jadi tema iki intine jalan ceritane. Supaya boten melebar-melebar wonten cerita sanesipun. Jadi fokus satu tema ngoten lho. Terus tema terus sanes judul boten saged dipun dadosake judul. Nggih saged tema bisa saged dados judul, tapi judul ki belum tentu jadi tema. Intine tema bisa jadi judul tapi judul belum tentu tema ngoten lho. Nanging saleresipun nggih tema nggih tetep istilah kang dadi ide pokoke utawi jalan ceritane. Judulnya nggih monggo intine temane tentang ekonomi, perekonomian. Nah, monggo judulnya apakah ekonomi naik, melesat, sukses atau turun. Nah, ngoten monggo iku judulnya monggo terserah. Terus wonten ulama nyun sewu. Wonten setting. Nah, setting niku napa? Setting iki latar belakang yang membantu cetaning laku cerita. Setting iku ngamot waktu papan panggonan sosial budaya. Latar belakang kang bantu cetaning laku cerita. Niki sing dadi setting sing dadi latar belakang. Kenapa ekonomi ini mundur? Kenapa ekonomi maju? Iki latar belakang. Iki sing dadi latar belakang setting. Jadi membantu
setaning cerita. Jadi mangko diceritake. Nah, kenapa si A iku ekonomine mundur? Nah, diceritake masalah ya apa? Lah iku lho. Tapi ya iku wau nek serkak cuma menceritakan satu permasalahan. Setting itu ngamut apa? Mengandung apa saja? Waktu, papan, panggonan, sosial, lan budaya. Nah, jadi ngamut waktu kapan, kejadiannya, papane nang endi, nah kehidupan sosialnya seperti apa, budayanya kados pundi niku setting. Nggih. Sasampunipun temalan setting, nah wonten malih nggih menika sudut pandang. Sudut pandang kabagi dados 3, nggih menika sudut pandang tuk. Nah, wonten sudut pandang tokoh bawahan, wonten sudut pandang impersonal. Nah, sudut pandang yang sepisan nggih menika sudut pandang tuk. Lan tembung sesulih wong kapisan kata ganti orang pertama nyeritake apa kang dilakoni lan ngetokake rasa pangrasane dhewek kanthi tembung-tembunge dhewek. Iku menjadikan kata ganti orang pertama. Contoh si Ahmad jadi tembung aku. Nah, jadi nyeritake si aku. Jadi orang ngerti sing maca ki sebenarnya ki sapa. Nah, aku iku ning kono bisa wae sing nulis ceritane utawi cerkake. Jadi pengarange nyeritakake masalah utawi silsilah pengarange. Iso uga pengarang ki nyeritake wong liya diganti arane dadi aku. Kata ganti orang pertama. Nyeritake apa kang dilakoni. Nah, ngoten. Terus wonten sudut pandang tokoh bawahan. Luwih akeh ngamati saka sanjabane cerita tinimbang sajrone cerita. Iki merga tokoh tambahan iku bisa nyebutake biasane nyebutake aran. Tapi biasane nek kata ganti orang ketiga bisa itu saka njabat ceritane. Jadi ora fokus nemen iku sudut pandang tokoh bawahan. Terus wonten sudut pandang impersonal dheweke dumunung ing sajabane cerita. Jadi sudut pandang impersonal sudut pandang dumunung sajabane dia berdiri di luar cerita. Mung sarwa nyawang ngrungokake lan ngerti. Maksudnya ya dudu sing maca dudu. Jadi ana kayak tokoh tapi hanya melihat dari luar. Nah, dheweke nyawang tokoh nganti tekan sajroning pikiran lan atine. Mula pangarang ing kene bisa nyeritake rahasia batine tokoh. Nah, ngoten. Dia cuma nyawang tapi mergo nyawange nganti permati, nganti teliti, akhirnya si sudut pandang impersonal iki wong iki bisa ngerteni batine si tokoh. Niki sudut pandang. Salajengipun alur. Nah, alure wonten alur maju lan alur mundur. Alur maju yaiku yen prastawa iku lumaku kanthi trap-trapan adhedhasar kronologi tumuju ing alur cerita. Alur maju progresif yaiku yen prastawa iku lumaku kanthi trap-trapan adhedhasar kronologi tumuju ing alur cerita. Yaiku ya intine sing gampang ngene ae. Alur maju yaiku peristiwa iku lumaku kanthi trap-trapan, jadi kanthi urut-urutan waktu berdasarkan kronologi. Nah, jadi urut-urutan waktu. Nah, wis sing gampang ngoten mawon. Alur maju ki peristiwa kang lumaku kanthi trap-trapan adhedhasar kronologi. Nah, ngoten cekap. Nah, jadi berdasarkan urut-urutan kejadian. Nah, itu alur maju. Nah, itu. Terus alur mundur yaiku dumadi kang ana sesambungane karo prastawa kang lagi dumadi. Nah, alur mundur ki jadi terjadi dumadi terjadi karena ada hubungannya dengan peristiwa yang sedang terjadi. Itu nih bahasa Indonesianya. Jadi dumadi kang ana sesambungane karo prastawa kang lagi dumadi. Itu terjadinya seperti itu. Jadi yang lalu-lalu masih ana hubungannya karo sing saiki. Ngoten lho maksude. Kadang-kadang saiki cerita lho kok bisa kok kayak contoh ceritanya kan film Hidayah. Nah, lho kok dikubur elemen akhirnya dikembalikan ke masa lalu. Kenapa sih? Oh, bonge kayak kiye, pantesan nek dikubur kok kayak kuwe. Nah, jadi kejadian saiki iki ana hubungane. Nah, kejadian yang lalu ana hubungane karo sing kejadian saiki iku alur mundur. Nah, ngoten.
Nah, terus sapunipun alur wonten penokohan lan konflik. Penokohan lan konflik iku gambarake karakter kanggo paraga iku penokohan. Jadi gambarake karakter kanggo paraga utawi pelaku. Paraga bisa dimengerteni karakternya saka tumindake, ciri fisik, lingkungane lan sapi turute. Nah, ini penokohan kan intine gambarake karakter kanggo paraga. Ning kono apakah si paraga iki apik apa ora inggih saged saking tumindake. Nah, saged dipun adosi saking tumindake, terus mungkin ciri-ciri fisike utawi mungkin lingkungane iku penokohan. Terus konflik. Nah, konflik niku perkara kang dadi punjere cerita. Jadi perkara yang menjadi pusat ceritane. Nah, ing perangan iki pancen diketokake perkara apa kang dadiake cerita iku dadi narik kawigaten. Di sini diceritakan yang bisa menjadikan cerita kuwi menjadi menarik perhatian. Nah, konfliknya tentang apa? Nah, wis rame-rame kan cerita cinta sing ning sinetron iku kan cerita ning RCTI iku Ikatan Cinta. Oh, si Elsa karo si Andin iku terjadi konflik ning ngono. Lah iku kan sing marai jadi menarik perhatian. Wah, akeh kathah sangat utawi akeh banget sing nonton film menika. Sanajan Panopit nggih boten, mergo Panopit boten seneng sinetron. Sansaya jlimet lan teks anggone gawe konflik, dadiake cerita iku ngundakake kawigatene pandemene iki yang sing senenge. Jadi semakin jelimet konfliknya menjadikan cerita itu mengundang perhatian pemirsanya. Ya contoh ki mau sinetron ki mau sing Ikatan Cinta. Konfliknya ceritane jelimet-jelimet masalah pembunuhan sinten niku. Panopit nonton ning silet nang acara silet niku, padahal sinetron ki boten nate mirsani, boten nate nonton. Nah niku contohnya kados makaten nggih cerkak nggih saged kados ngoten. Jlimet. Nah, digawe jlimet nggih saged. Nanging biasane nek cerkak ki boten kados ngoten. Biasane mergo nyeritake satu tokoh, ceritane mung siji tok. Nah, sing difokuskan mergo cepet rampunge dadi ya salumrahe. Iku niki nggih penokohan konflik. Salajengipun wonten nilai cerkak. Napa to sing dados nilai-nilai cerkak ingkang persepisan dari budaya, pemikir, pakulinan lan hasil karya cipta. Itu nilai cerkak. Jadi dari sebuah pemikiran, kebiasaan, jadilah sebuah hasil karya cipta. Itu nilai cerkak. Sosial dari tata laku pasrawung ing antarane pawongan siji lan liyane. Di situ juga di nilai cerkak itu ada nilai sosialnya, dari hubungan pasrawungan itu hubungan di antara orang yang satu dengan yang lainnya itu ada. Terus moral sesambungan karo tumindak becik lan ala kang minangka dasar panguripan manungsa lan masyarakat. Itu moral. Mesti di saben masyarakat pasti wonten tiyang nggih sing apik lan tiyang sing ala. Nah iku sing dadi dasar panguripe manusia lan ing masyarakat. Jadi kita kedah hati-hati. Nah, terus religius, wonten keagamaan, tuntunan agama lan kepercayaan ki pasti wonten nilai cerkak hubungannya karo keagamaan. Nah, itu hubungannya agama kemawon mestine ngajarake perilaku sing sae. Wonten agama sing ngajarake perilaku sing sesat. Iku berarti aliran sesat. Nah, sanes agama. Terus wonten pendidikan utawi edukasi. Wawahan tingkah laku saka Allah dadi becik iku pendidikan. Jadi asale wong iku asal elek terus dadi apik. Nah, iku juga mulai dari pendidikan. Ora tiba-tiba wong kuwi asal elek dadi apik, pastine ana pelajaran sing dipendet rumiyin. Ana hikmahe, kan ngoten. Terus estetis utawi keindahan. Nah, pasti ana tentang keindahan. Bab kang narik kawigaten, keindahan seni utawa nyenengake iku pasti wonten. Jadi wonten cerita iki pastine wonten nyeritake tentang hal-hal sing bisa narik kawigaten. Nah, iku salah siji estetis utawi keindahan. Nah, itu etika, sopan santun lan subhasita ing bebrayan. Jadi ada
sopan santun nggih, ke akraban di dalam sebuah dalam sebuah bermasyarakat. Politis pemerintah hubungannya biasanya cerkak juga bisa ngeritik tentang pemerintah, yaitu hubungan dengan politik. Kemanusiaan, sifat-sifat manusia pastinya wonten ing cerkak. Nah, sifat manusia iki kados nopo elek, nopo apik, serakah nggih. Apa sing liyane niku pasti wonten ing nilai-nilai cerkak. Jadi menika nilai-nilai cerkak ingkang saged dipun pendet saking cerita-cerita niki. Ceritane bukan cerita nopo kemawon nggih, cerkake sanes cuma satu cerita. Niki nilai-nilai cerkak. Salajengipun sinopsis. Napa toh kang sing diarani sinopsis menika? Sinopsis menika ringkesan cerita saka alur kang dawa dadi cekak. Ringkesan cerita saka alur kang dawa dadi cekak. Mung dudu dirangkum. Sinopsis ki dari cerita alur kang dawa dadi cekak. Nanging bisa dijelentrake cerita sakabehe. Maksudnya dari sing dawa diringkas dadi cekak ki nanging bisa menjelaskan cerita semuanya. Kadang-kadang kon gawe sinopsis mung dirangkum, padahal nek ing sinopsis ki saged nyritakake sakabehane cerita kuwi mau sing asale akeh dadi setitik. Bisa menawi ditambahi bahasane saking biasa piyambak. Sing penting nyambung ceritane, ora wal utawi pisah atau metu saka ceritane. Napa syarate ingkang kedah disiapake nalika badhe damel sinopsis? Pertama nggih wonten temane. Temane gagasan pokok-pokok ceritane, temane tentang apa sih? Terus latar peristiwane nang pundi? Papan lan waktu dumadine, tempat dan waktu kejadiannya di mana. Itu yang harus dipersiapkan. Alure kados pundi? Alur maju mundur apa alur nopo? Dan terus penokohan niki dipun padosi rumiyin. Sampun dipun ngertos nembe dipun damel sinopsise. Mestine ora bakal owal utawi metu utawi pisah saking cerita asline. Iku carane ini pengertian sinopsis lan carane gawe sinopsis. Matur nuwun, mugi-mugi piwulangan menika gadhahi mupangat. Umpami mangke wonten pitakonan napa kemawon nggih saged komunikasi kalian Pak Novit. Mugi-mugi para siswa nggih taksih dipun paringi kasarasan lan saged pepanggihan malih ing piwulangan salajengipun. Nggih matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.